yen tumbal pikir awil lantas. Mbak Eliana mau gak dikei ngono kuwi kok awakku bahaya lho. Awakku bahaya ora gawe kenek ki tenan bengkok pira-pira gontek lho. Goro-goro kono ngrek iki lho Mas. Ora nganggo dicobi cemetik amal rasuli gitu ya. Mas dicobi Mas nggih. Jajal Mas. Ayo. Kok enek cemeti suarane delang iki. Ya des ngono to Mas kok ya nggih. Ya awakmu jajal sik muni ora ngono lho. Yo. Jiro lu. Allahu Akbar. Ayo kaya nang pengajian ning ngarep kono karo ngene ngono robek aja. Adus terpasang malam ngoten. Ora kaya jeret tikus yang awakmu iki kaya nyanyi nduk ya. Nggih. Nyanyi. Lagune iki mau request. Lagunipun nggih menika Angenteni. Angenteni. Wis langgam Angenteni. Dibawani Mangkuri Masa. Mbak Prima. Nggih. Dimatne kok diingeting. Ora. Dimatne iki dipokok ngono kuwi dimatne. Kok sampean kok emosi terus to? Aku ora emosi. Kuwi pikirne awakku lho sing Iki ngomah. mboten sak dipikir. Ya aku piye lo pikir-pikir karo sing ngomah iki kok ya aku kene. Gua jajo sing omah kok tetep sisan rek. Ora apa-apa tetep iki durung pinengku. Ayo, Duk. Angkur rinongso. Kira nanti aku bahaya. Monggo tingtingane Pak D, Jan, pembimbingan Lori saya ganteng. Tingtingane Pak D dipasne Pak nggih, nuwun sewu ya. Dipasne ya. Nggih, Pak D tinggal dipasne. Iya, wis to kok gak wong lanang pasti dhewe. Sampeyan mendel mawon putus aku ati kula. Iya, aku ki nyawang awakmu ki saking bungan. Ora kok ya wis tak ngikis. Karengane Prima kudu bahae kok. Kabeh Mas, saka jempol sikil ngantek pucuk rambut. Kabeh Joko bayi. Saya karasa mundur berkate teko kabeh. Sing mburi cek jone Pak. Nggih, ngapunten lho nggih. Nggih. Aku ra isih kudu sentak. Mong siramu
wes kayak sholat baru Allahu Akbar. Ayo angen teni langgam Coba, celok ayo. Mbak Yu. Langgamipun angen teni. Nggih, siap. Monggo, yuk. Aku ngenteni tekamu kaya
Iya.